ngomongnya toh. Tapi Iya. tapi kan sampean aja lara ati gitu. Aku wedine sampean lara ati lah ngene lah ngono lah. Pasti tuh. Memang keadaannya. Iya. Nah, semakin sampean kayak gitu, Mas. Semakin sampean kayak gitu. Semakin sampean bloko suto nek ngarani wong Jawa, semakin apa onoke diuber itu, Mas. Semakin diuber. Aku ngalami soalnya. Tapi ya aku Dengan apa? nggak pede sendiri Mas terusan. Kenapa? Nggak pede sendiri kadang itu. Iya. Ya enggak Nggak pede. Ya sendiri. memang enggak. Ya sampean memang enggak pede, tapi kan sampean sing dibutuhno kan penggawean. Nek aku Nggih. nek penggawean, aku ono dhuwit kan ya iso nukokno sampean mangan ngejak seneng-seneng, tapi nek aku gak duwe saiki sampean jak seneng-seneng, engko nek aku pas enek kerjaan terus enek sing liyane mlaku, ya padahal gak lapo-lapo engko sampean lara ati, Mbak. Ya. Terus terang aja. Buat makan sendiri aja bingung. Aku tak cari kerjaan dulu, Mbak. Ya sampean tak simpen. Mbok menawa sampean nenek ngekeki aku kerjaan ya matur suwun. Ngono kan. Nek sampean kan mesakno, Mbak. Sampean ono butuhe sing nang Indonesia, mosok aku ngereti sampean kan yo isin. Wo, sampean ngomong ngono, Mbok. Diuber sesuk.